bir lalu. Dari bana sampai turunnya salaju. Hati di balkon tuh. Tapi ya kira untuk suwi-suwi nek bagus tapi sungguh udah berusaha kabeh. Iya kabar dulur-dulur kabeh. Nah ini ki suasana winter nek gonani kotaku. Oke, keselimuti. Es. Jadi ranting-ranting iki ora ijo. Malih putih kabeh. Iki biasane nggonku lek lewat Drates taman. Nak putih kabeh ngene iki yo. Ngene iki lek imajinasi mbiyen waktu sik cilik diparingi apa yo setrum. Wah, senak tapi ki ra iso yo. Lur kabeh. Iki ngene iki biasane lek payah malam Minggu padha ski nek kene. Aku ra iso ski. Enggak wani ski meneh. Koyok e wis gak kuat. Dilek tiba. Nah, iki. Wis jeblok, mati tiba. Ranting-rantinge padha ngene iki. Terus mek wayah. Iki jenenge wayah. Sore lampune padha urup tambah apik. Yo. Ini enak piano tapi bolong. Nah, iki suasana nih kota. Mobil-mobil padha mau pelan-pelan. Pedilek tiba kepleset. Iya, semuanya kampusku. Cedak tau ya. Sayang, rek. Gak ada bakso lewat. Nah, ini bocah-bocah ini digiring karo begurune. Melaku-melaku meskipun adem. Ini minus piro ya? Minus 16 saling. Oke, putih-putih. Nah, ini bis sekolahnya harusnya mapak. Nah, mapak kayak gajah deh. Nah, iki aku lewat ndi? Sak lewat Drates. Nek ngarepan kampus wae. Sik ya. Iki nek ngarep kampus wis mulai di dekor ge acara tahun baru. Iki ben tahun ngene iki. Sampira ta iki? Wah, setengah loro. Senek setengah jam. Iki nggih prosotan. Iki
balok-balok ese. Oh, saya positif benar. Okay, pohon apa? Terang, pohon tahun baru. Nek kene iki ora nek critane apa jenenge? Ngerayakne Natalan enggak ora ono. Ngerayakne tahun baru ono ne. Kae jenenge iki nek kene iki jenenge pohon terang. Pohon tahun baru. Nah. Kerong mari ya, bapake podo gawe apa? Ya apa ya patung. Iki labirin. Nah. Ke omah Pak Gubernur. Nah, terus ini ki. Nah, tembur ini taman kecil. Kasing ada kayak teater. Oh, tapi iya. Oh. Yuh, tangan kok kaku ya, nyekel kamera. Oke. Ah, iki arena skine wis dadi. Ada ya. Arena ski. Benar-benar spot ini arena ski. Ayo. Omboy. Arena ski. Rung ono. Rung itu dilebok nih si gurung keras. Gini apa ini jenisnya? Watu neki gini-gini lagi. Bening. Bening. Ayo. Sapa sing main ski? Nah, aku dewe ya ga iso. Wis ya. Iki nyedaki kampus. Tak ngajar dhisik. Ono meeting sore. Yo. Nah, udah ya dulu. Sampai jumpa video selanjutnya. Oke. Okay.